delok wedhus sampai ngerti pengen nih. Wedhus Jawa keturunan Sumbawa. Pakane dong peniti. Ngono ya seneng ya ram. Ono papat wedhus e. Sampai ngerti pengen ngopeni cik ndelok-ndelok sik iki. Tandone godhong randu. Sing dipakane godhong peniti. Bisane wit gedang barang godhong gedang barang diselip dipakane. Sing iki sita iki ndirane sing wedok iki meh gering. Disontekne mari. Sontekne ping 3. Wah, geringe kena apa? Cek delok-delok sik iki. Sapa ngerti pengen ngopeni wedhus. Jane pengen sir ngopeni wedhuse rada lumayan gede-gede. Coklat campur enek putih rupane. Jane lumayan wedhuse. Sing iki rada gede-gede iki. Iki wedok. Sing iki ya wedok. Kayak sing kulon kayak loro lanang-lanang. Wedoke loro. Wedoke malah gede-gede ya. Isu dicombor, sore dicombor. Pakane wis sembuh warang iki. Dan gedang ya wit kates diselip. Iki tunggale nang jero dream iki pakane sing presentase iki. Ning jero dream ono 3, coba 1. Wedhus Jawa turunan apa ngomongnya? Sumbawa apa mang? Kupingnya tuh dawa iki. Biasane pakane sembuh warang ya cetok wit gedang, ya wit gedang. Wit kates diselip tapi. Iki delok peniti. Biasane sing tinggi pager ngono kae. Kembangan wit peniti iki.